Lah, ngono lho, Mas. Ngono lho. Piye? Cah edan. Piye ta? Piye to? Napa? Ora ngrasake kacane. Ngono ke boyo sikile lho. Lah iya, kok yo sikal lho. Sikil apa? Lah ngapa? Wanekku mbok cetot to. Kok busi. Cetot tenan. Kowe tak ngono ae ganti senep ora kowe kok. Lho, kok kene busine ta, Mas? Eneng. Masalah Eneng lagi tahun cilik enek nyuk. Kayak apa kayak esek ah, kayak bosan jenengan. Pripun? tasnya kayak apa isinya? Telas. Nah, Eno manik. saya kan digo kayak katanya kayak apa kayak? Ada katok gajah. Heeh. Ya ngono ki pantese ora aku. Apa? Kono. Aku ah. Iya. Ya ora, dene kita gawe. Sedang. Ayo. Iya. Dadalah. Oh iya. Piye? Api Api ta? gajah. Binatang yang amat besar. Iya. Telinganya 2, lalenya panjang. Kalau berbunyi, ya tadi. Kamu nih. Maksudnya ya muni ngono. Belale. Masa belale iku muni ngono kuwi to, Mas? Iya, kowe anu. Anu, pijet to, Mak. Malah sampe ro Anu, kowe ngayang. Ngayang. Ngayang tuh kok. Ini. Heeh. Iya, bisa ta? Bisa ta? Suwen anu. Ya tekan gajah. Oh, lagi telalene kayak Digo masuk lagi ya. Golek barang samplokan koyo pola kok niko to. Mas. Lae. latihan Nek gonmu mah. wadon Sartono. Sarto aku. None ra melok. Oh, none ra melok. Ra melok. Loro. Iya, sakit. Lah. Dilanjut ke? Katun Mbah Atmono nggih, mau dawuhipun. Nggih, katur Mbah Atmono. Ya. Wilujeng midhatan. Jaman berjumpa jor kelingan anak lanang dingin tak openi ning saiki opo hati